sapa di iki, Dik? Dik sing menang sapa di? Ya Dik, matane munyere sing sepro niki yo ngono e. Yo aku ngerani lu gak sih? Kudu semapet iki ndak sok lembun-lembun-lembun e. Kita apa durane iki? Wis mesti jegrek iki. Hei, 17-an ya ngono kuwi to. Pokoknya adalah Pese. Iki di lomba pisan ora? Yo pasti no, Ben. Oh. Oh lomba kabeh no. Lomba iki kabeh iki. Lomba iki ngongkon-ngongkon. Aku juri, Bos. Eh ora enak juri-juri. Jurine nikat iki lho. Piye to? Metu sirep dadak. Ora iso dadalan, dadalan. Lagi aku iki. Kok iki sik gorong iki gorong. Ini kan. Saiki versine diganti. Kamu kan mubeng-mubeng langsung jebok karung. Saiki langsung kan jero karung dihubungne baru mlaku. Nah. Cek kita mau nonton to. Ayo, wis. Eh pengin bayaran apa mulih tanpa DP? Piye mau? Digawe sik. Ayo Pak Beno, Pak Eko diwangi. Dase gak ngantek ketok lho Dek ya, kabeh awake brukut mlebu karung lho. Ketoke bar ya dhewe ditaleni dikek totok keret kediri ke lho. Sa. Pengen bayaran gak? Ya sedeng. Karung tak ulah. Mas panitia kok jogone ning isor ya Mas panitia. Syukur nyonyor kan pimpinan. Lah. Kayak saya ditemuane ning gumpul dek iki nane lho iki. Nek tebu-tebu iki lho. Eh wak yo itu ora guna ra dimesakne kok. Kok kodok iki. Wek kok. Hei. Ora iso metu deh. Lampune iki matane supek iki. Wes gudu ora masalah bayaran, profesional kerjane lho. Ngene. Ah bener lho, bener iki lho. Hari kemerdekaan iki. Kuwi ya mesti nyambut hari kemerdekaan dengan soro to, guys. Kaya bayi sabuk iki lho. Ayo dubuk-dubukne. Ora sedeng iki, Pak Dok, gak sedeng iki. Sing iki pira gimana jurine? Sing iki pira dek niken iki? 15.000. Mosok ping 5. Angel iki. Wah, angel iki. Yo selamat. Oleh. Ayo. Ditutupi ya. Ayo kumpul. Ora lek mencolot kudu mlaku. Ayo dubuk-ne. 1. 2. 3. Tiga, empat, ayo lima, ayo, ayo mak, ayo, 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 mas di kau malah kuat malah gelung, kau malah gelutuk nih to, isapora, ini kurum tau gini, terus mata negara ngabe asu. Iki guru kok iki. Bangkak lak. Aku yang ngono. Eh, guru kok guyon kok tenanan teng ngendi iki? Melok kena. Bar iki ketik artise. Artise loro ya urung, Bos. Iki engko tau ngendi dhewe. Ora artis ora aku, Cek. Iki bapane sing kelakone mek ngono. Eh, ngene lho. Profesional gandongane wis. Oh, jadi kan udah di juri nih, oh saki. Henti bopo nih. Haji ayo bro, haji ayo. Wah, haji ayo jalan ini dong. Haji bopo nih lo genti ya. Haji ayo, saya juara satu. Saya juara siji ki mau. Aku. Saya juara siji ki mau pese. Soalnya kan dia tuh profesional kerja. Ayo kalian, kalian dulu kita saksikan kepada pilih kasih, pilih kasih. Lah sing kerokin kena aku tuh pesa. Lah pesa mau sing paling apa? Ora. Gini kan matur sembah nuwun, muga-muga tambah rezeki ning. Iya sementara. Lah iya dipotok pajak, Gek. Emang aku dhewe. Ya to. Dia sementara kerokan ge tuku nang. Jurine jalu. Jurine jalu 60. Dia pemenang pertama. Wes gapo, dhewe cukup buat gatal. Aku lah untuk baca terlalu lah. Tok, banyak mochi sih kalau kete.
tunggu ada kalau mana bapaknya gelasnya gurung iya kau sih oh kenapa kulitku rusak kau hewet kau bak kerokan nih gitu sumpah bapak nih kandas kurap obatnya malah payu tok biasanya gak payu apotek ayo deh ini ganti bapaknya wajuh kau melawan oi wajuh kau limpir tau ayo wajuh kau bapak oi labu tamak udah gila aslinya yang ini beno dok dok udah sekolah aku cacai rasanya pesane cacai lah apa dok wah pesane nyeksa aku harus dihutel terus ini batu itu yang neon ini rasa helman oh ndak cekah helm ini neon terang banget ya kok wadah gak ngalih matahari lah bapaknya rasa bos tapi cilik lo woi sebarang mana jangan gulik aja jajal gulik apa serta tak cilik-cilik saya bisa ganong saya kita yang mumpuni kena lo jurni lo, lomba apa ganong ke bos? Iya lomba apa ganong ini? Ya mana ini piye ini tak cilik-cilik versi ini di kayak piye ini gulik sih ini loro gulik tak cilik-cilik loro ini gak pandang lo perkenalan bisa bos yang kering oke pertama lho ketemu sama yaki hai piye yaki piye piye toh pak bro lho ya nama saya Joki nama saya yaki anak siapa anak wong yo, besok ganti kado bapak. Bapaknya namanya si Tedi, bapaknya namanya siapa? Loh. Oh, anak Samir ini. Ya apa Tedi? Ditotok kena apa enggak? Gue ditotok kena tak boleh sih gitu loh. Tak desa, tak kencernya berantas. Nama kamu siapa?